Widya. Ah. Widya. Ah. Gremo kuwi mau basa Jawa dhisik. Wong sing pinter ngopeni utawa nyekel kewan kuwi jenenge gremo. Wah, apa iya to, Cah? Wong dipidak playangane mosok iso lebur manuk kok ngeyel. Kula kok niku kados wonten kidang nggih sinuwun. Iya Yayi, kae ana kidang. Sajakipun niku kidang lanang, kidang wadon nggih sinuwun. Rama Dharma Mahabharata. Anggantaraken pitutur luhur isining kitab Mahabharata kawedhar medhik lampan Prabu Pandhu Taman Supata. Pandunging Ki Ngabeyedi, editor Firmana Setyabudi, kameramen Dani Rahmawati, ilustrator Agil Wahyu Kusuma, pengarah acara Ibu Tuti Erno. Sugeng midhangetaken tuwin miyarsakaken. Saput mendung lah mega katon ngeglo hamalela teleser-teleser lakuning kreta kencana Kyai Jatisura ingkang tinitian dening Prabu Pandhu Dewanata tuwin garwa Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Samono pikantuk palilah saking Kanjeng Ratu Sepuh Ratu Setyamati. Prabu Pandhu kinen nginggaring-garing manah pariwisata ing wana Kandhawa Prasta. Lampahipun Sri Naranata kadabyang-dabyang kadhiraken Purwadya bala jangkep ingkang minangka gedhuking Punggawa ing negari Ngastina. Tumenggung Bargawa tuwin tunggung Jayayatna. Satuhe dendah kanang rata kencana titianing Prabu Pandhu Dewanata. Rata inten turangga kalih rinengga-rengga kanang kreta linangse sutra jene marmoyen katyuping samirana katon angawe-awe siraping rata sisi ing mina jaladri katon gilar kasrating surya rinengga naga catur kiblat papat adu pedhit kadamel saking tembaga mripat jata untu salaka menur marmayane kenari mampah membat mentul kanang naga kaya nguntal jalma ingkang tanpa dosa lauta tindaking Sri Naranata sumawana Purwadya sampun dumugi kikising alas Kandhawa anggek lampahing Sri Naranata. Mandeg dhisik. Rombongan saka negara Ngastina mandeg dhisik.
Mandek. Apa? Kok kowe wani-wani ngendhek lakune Kang Sinuwun? Kowe iki sapa? Ora usah takon kawan aku. Akune bondo apa nyawa? Lho, iki bangsane rampok apa begal ngono to? Iki begal bodho iki. Wong sing tindak iki sing duwe negara Ngastina kok mbok begal iki sumuk nyawamu apa piye? Wis cukup. Aja gambleh wae. Ucapmu. Saiki bandamu pasrahno kabeh marang aku. Klebu jaranmu Kang jaran teji ulese kencana iki. Yen kowe kepengin urip, yen aku ora gelem arep apa? Wah, lakon tak lunasi nyawamu. Oh, rampok duduk sudah biaran jadi belakang. Iya. Yo. Go. Aduh, wah, barangnya galak nyokot. Aduh. Aduh, yo. Hati-hati sah, hati-hati sah. Akeh halane wong negara Ngastina. Weh, lah nekat bisa iki. Teko nek sawah kok ya meso weh. Eling-eling rampok begal ketut parat. Ayo. Ni. Yo. Weh. Yo. Ah. Waduh. Wis takku rasakno Yo. Ah. Yo. Ah. Yo. Wah, cemplung kalen. Iya. Raudi, ayo. Anggo iki baliyo engko tak cekel mak cemplungke penjara. Hus. Rampok terkenal ning ora di penjara. Iya. Mbak. Iki sing mbok jaluk. Aduh, aduh, yo. Aduh, yo, aduh. Oh. Remek sirahmu. Lho, munggung geduk negara Ngastina mbok wakeni. Yo, hati-hati. Sing ning gumbul metu, metu. Rampok kok padha puyuh-puyuh iki rampok bodho. Ngene kok wedi. Ayo, ndi? Geduk Ngastina. Oh, piye di manuk ora kena iki piye? Kowe tak sangoni ning minggato kene aja ngrampok Sinuwun. Nek ngrampok Sinuwun ya aku isin kok. Ku menggo kok rasa nyekel wis rewet bae. Yo. Wah, ati kowe. Waduh, waduh. Ini lagi tungkak lho iki. Ayo. Aduh, mati aku. Aduh, yo. Ayo. Ayo. Ayo, arep. Oh. Ayo, ayo. Marem keneng tungkak itu menggung Barjowo. Oh, rampok gua. Yo. Iman ora kena. Ayo.
Yen kowe sing pengen selamat padha minggir. Ayo minggir. Minggir. Yen ra minggir tak irit kabeh ngene Negara Ngastina kowe parap. Riris arado awon ting ranu gresing karsanira dening kanyot manis selengira Gusti pangcaping janma nendra tansah dadi linduran ke wala. Tole leren sik. Leren sik tole. Aku kepuntal-puntal nututi lakumu, Gareng, Petuk, Bagong. Ayo Rama iki wis sepuh. Dijak mlaku turut nalas kaya ngene wis sambat. Ora sepuh aku ya sambat kok iki wong papat iki, Petuk iki mau sikile dawa-dawa. Tangane ya dawa. Dadi nek jangkah ya amba-amba nek wong cebol kaya aku karo ramane iki ya ngrekoso no, Truk. Asing kon dadi wong cebol iki ya sapa? Ayo takon ke Rama Semar kuwi. Wong tuwa kok ora adil. Kutik. Maido karo wong tuwa iki piye to, Le? Lah iya to, Ma. Iki duwe anak telu kok ya Gareng kuwi mau, pawakane cilik, irunge bunder, Petruk. Gedhe dhuwur, gagah runggah-runggah. Aku iki kok jemblok kaya ngene iki ndek ben apa kentekan bahan apa piye to, Mo? Oh, bocah trondolo, bayi kok kentekan bahan. Ora to, Mo? Iki kok sinuwun iki kersane arep apa, Mo? Sinuwun iki to, Le, arep pepara. Pepara iki panganan apa to, Mo? Aku ngomong panganan wae. Urung sarapan apa kowe iki? Ya ana ngene Ratno sing tak telung piring, jane ning sih ngintir-intir. Kok ngomong isi ning waduk wae. Iki sinuwun ngersakake pepara entuk perlop utawa entuk cuti saka Kanjeng Ratu Sepuh. Sinuwun Pandhu ki nganten anyar urung nate berbulan madu, honeymoon ngono kae lho. Oh iya ya, Mo. Mosok nganten kok mung saka negara Mandura kundur ning negara Ngastina. Urung nganti kepethuk karo bojone wis disraya ning negara Mandaraka. Lah, gandeng wis saji Haswameda ya wis sukses. Negara Pringgondani, negara Dwagra, Ekacakra dadi celukan negara Ngastina. Malah bisa nulungi sinuwun ning Mandaraka. Diganjar putine Dewi Madri. Oh, mulai iki kon berlibur cara aku kowe. Lah kok wong do gemruduk do. Nggawa langkap nganggo endong kae. Kae jenenge tuwa buru to, Le. Tuwa buru ki apa, Mo? Tuwa buru ki ketuane tukang mbeburu. Iki jenenge tuwa buru. Ana kraton kuwi tuwa buru. Oh, mbebedak nyekel kewan-kewan ngono kae ya moh. Nah, ana meneh sing jenenge Grema to.
Ramai rusuh ngut. Oh, kok rusuh piye? Gremo ki mau basa Jawa tese. Wong sing pinter ngopeni utawa nyekel kewan ku jenenge gremo. Oh, ngono. Nek sing nyekeli wong ayu-ayu kae. Ora gremo, gareng. Lah bedane apa? Oh, beda lho. Gremo ki mau nyekel kewan, gremo nyekeli wong ayu-ayu. Gremo ki mau seger dan semlohae ku gremo. Oh. Pancen basa Jawa ki mau riyen. Basa Jawa ki mau ana sing biyen iki mau ora saru, saiki dadi saru. Pamane ya gremo ki mau tukang nyekel kewan saiki asumsine rusuh. Ya. Iki nek bangsa, saiki bangsa tetunggangan, Tru. Tetunggangan piye? Iki mak ciling pikiranku ya, iki gandeng karo perkara basa-basa jaman biyen. Tukang nglakokke mobil iki jenenge apa? Ngono kok mbok takonke. Nglakokke mobil iki jenenge sopir. Oh iya, pinter. Lah nek sing tukang nglakokke andong kae, geret jaran kae, kae jenenge kusir. Lah nek sing tukang nglakokke gerobak sapi, kae jenenge bajingan. Aku iki ya rusuh, ora rusuh iki jenenge. Oh ngono ya. Mulane kuwi jenenge bajingan kuwi, janjane tukang kusire sing nglakokke gerobak sapi kae. Aduning zaman saiki di anggap rusuh sebab ya akeh wong akeh bangsa bajingan kuwi mau ora mung manggon nglakokne gerobak kuwi sing manggon ana layakaning praja bangsane koruptor ngono kan bangsa kuwi to kowe kok do gambleh ae iku nderek kendaraanmu numpak kereta numpak jaran leren ning kene sak wen-wen. Ayo. Wah, malah saya adoh iki ya. Ayo Dole. Ayo nderekke bendaramu Dole. Anlasa wana wasa tumurun ning jurang rabis kang ribandil bebondotan kakubet penjalin cacing wauto sanga oke kumpragot kang kaya sangpot risaksana denya mangke laju tindak ing nata negari Ngastina Prabu Pandhu Dewanata tuwin garwa Demadrim tuwin Kunti Talibrata mriksani kaendaning wana Kandhawa Prasta Wanagung gegerotan pangtepung sambung sumambung ora mimbu rungkut nanging tansaya mimbu endahing wana Kandhawa Prasta kewan-kewan ingkang samya mabur peksi-peksi kang endah wujude samya mabur pating cuwet suarane kanca batur apa to ngati-ati to iki lagi karawuhan kang duwe negara Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata kowe aja cedhak-cedhak yen nganti kepidak layanganmu dening Sinuwun iso lebur tanpa dadi. Wah, apa iya to, Cah? Wong dipidak playangane mosok iso lebur.
manuk kok ngeyel. Diomong kowe engko malah kepidhek malah dadi dilantak. Goleki anak bojomu. Kanca. Hati-hati sinuwun tindak wana Kandhawa, kanca. Yo, kanca. Ayo, padha sumingkir saka kene wae, kanca. Mekaten pucaping bangsa Satuwana mulat tindakipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata tuwin garwa anggenipun samya pepara ing wana Kandhawa Prasta. Batobat sinuwun mekaten kaendhanipun wana Kandhawa Prasta sinuwun. Iya Yayi. Iki mono wana marga satwa tegese wana parisata kang wis dibangun dening Kanjeng Eyang Sentanu. Kewan-kewanipun jangkep inggih sinuwun. Iya Yayi Dewi Kunti. Panten iki diopeni lan dibula mentah kanthi becik. Mulane banjur jangkep kaya mangkene Yayi. Sinuwun mbok iki kendel rumiyin lampahipun kreta. Kula kok menika kados wonten kidang nggih sinuwun. Iya Yayi, kae ana kidang. Sajakipun niku kidang lanang, kidang wadon nggih sinuwun. Iya. Kok ketingal sami ngremenaken mbok kula dipun sepengaken kidang ingkang pastri ingkang mulesipun kados emas menika lho. Yayi. Madri, wonten dawuh Kakang Mbok. Aja sok nikara kewan Yayi. Kewan munaga titaing dewa aja dimunasika Yayi. Mboten, kula niku namung nyuwun kidang mengke kangge klangenan ngene garing astina. Ning benjing kula paduka sampun keparingan putra Kakang Mbok. Aja ya Madri. Dawing para pinter sapa kang wanuh wani munasika kewan iku mau bakal kesiku dening dewa Yayi. Para tuwa buru mergo seneng nyikara kewan besok kesasaring pati bakal dadi macan. Dene para nelayan kang seneng misaya iwak besok kesasar matine dadi boyo Yayi. Batobat Kakang Mbok menrenanipun kok mancaliki kalian pikajeng kula lho. Ning kula menika mangertos sinuwun. Mangerti piye Madri? Kakang Mbok menika lak tetunggalipun bangsa Yadawa, tetunggalipun bangsa Wresni. Bangsa Yadawa lan bangsa Wresni menika pangen remen ngengen kewan. Menika ternak lembu kalian mendra menika dipun perah susunipun. Mila eman kalian kewan. Terus. Madri aja sok ngendika kaya mengko ndak nyinggol ngendikaning Mbak Yu. Yen karo kidang ana kene wae. Ana kene wae mengko tak cekelke kidang kae Yayi. Aja adoh-adohno kreta kene ya Yayi. Kunti wonten dawuh sinuwun parsana dimat tak cekeli. Kidang. Rak ngoten lho. Kok niku namanipun garwa nem kok bojo nom menika nggih sing paling disayangi niku wis sing bojo nom. Bojo tuwa niku nggih nomor kalih. Ya sakarepmu Yayi pun Kakang ya mung ngelingke karo kowe Madri. Sumangkah anggro sesumbar rindu bumi kunjeng kumaluduk guntur kakok kumembak penyu nandang tuku sang wisnu ratara arsa ngebur bumi ayo mangkok kidang kanggo pangenan garwaku kidang
Bela dalah kidang kok dadi kowe wani nukarta dari Prabu Pandhu tamani jemparing dadi apa kowe kidang laing kono to wau Prabu Pandhu dono tamentang langkap sinandangan jemparing medal saking kendeng mepret warane namane kidang kalih Butul Haja Prapting Malikat kabar jatining wujud Brahmana Kimindama lan Kimindami aduh Kakang Begawan Wulan Paduka ke taman damel kados mekaten penemban menika pripun penemban Pandhu kaning kaya timen kowe gak sewenang-wenang kelawan Begawan Kimindha oh Pandhu apa picak mripatmu kowe ratu Gunung Binathara tur putraning Pandhita aku karo bojoku iki lagi Sumbana nindakake saresmi mergo isin jejering Pandhita nindakake saresmi kesingklon dadi kidang malah aku mbok panah oh Pandhu besok lamun kowe Sumbana karo bojomu dadi patimu Pandhu Blok kagat saesunipun lekseni upatanipun Resi Kimindama oleh nodhok alu para Prabu Pandhu Dewanata sami sakala kumebyur padane netra ya bakal semaput Prabu Pandhu parandene gineleng lenging tekad eling ing Purwa Duksina para miyarsa pekaten gancaring carita wayang Ki Ngabisa Kanta nyuwun pamit mugi pangganing minggu ngajeng nuwun